Ayo nduk. Kula padha sing ati-ati nggih para sing kandhi kangge putri. Ayo do. Lok. Hop, jos. Lok. Jos. Yuk. Ya, ayo dong. Lok. Katuran pinarak Mas Heru Bimaya Tri Adi Budaya. Lelakon
Matur nuwun Mbak Lurah. Karo iki ngapunten Mbak Lurah iki Mbak Karji. Mbak Karji niki paling ana. Video tang karo Mbak Lurah. Yo. Ayo Nduk, kuda budaya. Panaran kang mantulung agung. Kaya mangke nolak katrigelan ning dening para Sri Kandi woi. Ya. Woi. Mbahmu Kardi lho. Iya wae ngarep saged satoke.
Saka putri Kuda Budaya lalu Payu Bagjo sarengan kalian AB Moya AB Pro Audio Profesional Sego pate gawang-gawang lendrang dari ETP sawur sandal melandingan trasi geli tumpang kulung dodong ngates lembaran dipangan esok maduk temangan sih dipangan bengi nyeni saka pate ora Maria Oha so ayo untuk sing hati-hati Sri Kandi Kuda Budaya Kang Wijel saking leladan benaran kaum manulung agung wah Yo. Hop. Ha oh ah. Ha oh ah. Ha Mas Karji saya Sri saya Naga. Ho a ha as he ho sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku
karo sapa tak suwun rino lan wengi ing pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali bawalengku uga mono kang pas Niki matur gunging panuwun Bapak Sumar Kang Wisel saking Leladan Dulurejo aturan pinarak wonten siap dilestarikan kalian Udo Budoyo oh ya he lo he yo he lo ayo tuh sing hati-hati para Sri Kandi Kuda Budaya Kripik gedang godhonge